Ing sawijining wektu Nabi Amarta lagi rame amarga musim kampanye. Para calon pemimpin padha sowan marang rakyat nggawa janji manis lan mengarep gede. Nanging ora kabeh janji kuwi metu saka ati ing jujur. Aneh tenan kahanan negeri saiki. Saben dina aku krungu janji-janji saka para calon pemimpin. Kabeh padha ngomong bakal mbela rakyat lan gawe negeri makmur. Dan Bagong menika wis dadi adat nalika musim kampanye. Janji bisa dadi luwih akeh timbang bukti. Semar, apa rakyat ora ngerti ya janji kuwi kadang mung rembung kosong. Rakyat iku wong prasaja, dan yang dirungokke lan dijanjeni masa depan sing apik mesti percaya. Nanging yen kaping pirang diapusi, percaya kuwi bisa ilang. Aku wedi yen pemimpin menggunakan rakyat kanggo munggah tahta. Kuwi sing dikatakan kelakon. Nanging butuh suara rakyat, dheweke dadi ramah lan ada pasar. Nanging yen disungguh ing kursi kuwasa, rakyat malah dilaleke. Pemimpin sejati ora gunake janji palsu. Leres den kowe becik janji sithik nanging ditepati tinimbang janji akeh nanging ora ana buktine. Dan pemimpin ngapusi rakyat suwine mesti bakal kabuka. Bener kuwi rakyat iso diapusi sedina nanging ora selawase. Nalika wektu wis buka sing palsu bakal katon. Muga para calon pemimpin eling kampanye dudu wektu kanggo ngapusi rakyat. Rakyat iku dudu kanggo munggah tahta nanging tujuan saka pengawasan iki dhewe.